Ket anu pian lah. Iki wis ngene iki wis ora. Wis. Berdi rusak tok. Wis anu. Ku rasane ono-ono nyambel terasi mentah terasi sambal terasi ini dibakar. Waduh panas yo. Assalamualaikum. Wes. Umban piok-piok-piok ngono wis. Aku nanu gentan kok, Mbak. Biasane enak bakaran. Oh iya aku jajal. Sing aku di tembokku lho kuwi. Kae terasiku kae enak sebenake ora ning jero kae. Nek iki dibakar ning kompor yo payah. Ini didruki. Wis ya wis tak cuci bersih, iki mau bar tak bakar. Tas ini ya wis. Langsung bikin di sini. Suntak sisan. Kelo jurune pokoke engko nek enak ya sing dilembak inem iki. Aku lah aku biasanya nyambel enggak ngene iki ya. Kak mantap. Ki kok kan ora to lomboke? Dilongi ya. Kalau lombok abang iki? Ora, lombok gede. Enak, pedes enak kabeh. Iya, mantap. Enak. Lendrang. Lendrang. Goreng. Iki ora pedes lho lomboke anu kok. Campur lombok kuwi kok. Iki urung kayak uyah. Gulane gula abang apa putih sampean? Putih, putih aja. Ngim. Kok enak. Iki kan unik ya. Bawang putih, bawang merah, paman ya, kail, trom mengan terus terasi, rotomat. Ini aku biasanya nggak ini cara. Oh, kasih nong itu pulang cuma ini mbak Inem kalau mau kan mbak. Jadi aku beli enak, udah kan? Gula campur bucin, mbak Inem jam hari jam cepet ngebut nih bu. Nah aku terus ngebut. Ayo mbak. Pak Nes, iyo sak lemper itu sambelnya, lawe chicken, ayam gereh, lalapan, kuenya. Dah yuk, ramen nanti tempe apa lagi? Bah, sami nederian bah. Maaf disek, dah maaf disek. Dah ya tak. Ar goreng tempe sih ora. Nanti anu aku perumat baik kayaknya lambungnya kumat kayaknya. Ayo ayo ayo. Dan selak nganu sambel ini kesuwen yang enggak ini. Aku mumet rada ding-ding ya teman-teman. Tak nguleren. Wes gendang, aku tak ngletak di sini. Kayak kemaem ya teman-teman.
Luyeng muat mual muntah. Bu nek wis jane nek gorep turu dhewe ngono mari bang. Nek termak. Kowe ngisel ana kang ngisel potong bakar mangan tempe. Muka paringi sehat terus. Yuk makan dulu biar tegas. Iki lho Pak Yasli ini seluruhmu. Ora ketok Mbak Inem. Wah, Pak Inem, Mbak Inem, Pak Ganjar. Lah dikeki ora dingko yo piye to. Pokoke sapa sing menang. Kalau mati wong wedok iso gawe wedang dhewe aku. Ngomong apa kowe? Ya wong ora ero lho matine iki sapa. Ki tak entek-enteken lah nekat iki. Entek apa ora ya? Entek nek ngono entek. Entek lho kaya emeng. Mboten nedhi wak Mbak Danu. Tentaki. Lah kae wak goreng enak lho Mbak. Enten lho Mbak. Aku pilih tempe nih ya. Alhamdulillah, aku wis tegas nek ya iki mau tak tinggal turu sedikit. Terus iki lanjut ngewangi resi-resi. Sing gak rupane lek ya ora ya. Tangan tuh. Ora ngene ngene aku mau me. Aku mau. Persiapan sesuk genduren plus yasinan giliran. Jadi ini jangan repotnya pol-polan. Aku alhamdulillah anggar suara aku sebanter ini kroso sehat ya. Mau jangan udah ngelitik. Tak ngelitik, tak sedikit mari. Kecapean bleng. Iki iki lha kuwi agek entuk semono. Mari kaya aku. Mbak, lek sampean wis iso mutar entuk mari. Mari pisan etes. Are mau lho kaya ngene. Lah kok iso menak lek ora posisi. Ora kaya sambel rasuk ndelek teler. Panggah bati lah. Gelemeng ngitung. Tapi dia areng ngayoni sok bodo nek dagang. Tapi iki mau lo gede cilik. Dikitung tenan. Ya gampang panjenengan. Wong sing buntel apa ya padha nang ngake. Gak, salah gede. Nek tak mung 1000an, Mbak. Hah? 1000. Gretane ngitung. 1000. Aja tekok ae. Ngene buri. Lah kok ngono ora kok ngono. Mbak dhewe to.
paling niku kebek blonge. Jan mempeng tenan sing ngitung-ngitung. Kabeh. 7 kilo iki mau. Ayo. Nanti penuh. Ada mundi wadahmu kurang lho. Bakule tape batin. Panas iki. Aja mbok ca omong yuk, kletu. Ya dikom dhisik kok. Awak ditual iki. Patang atau sewu, masya Allah. Berarti bati ya? Kurang. Berarti ini, berarti kita harusnya piro? Bati ini piro? Lagi. Butuh mu ngetong ini ngapa? Ya kita dipirang. Ini nanti mau pirang ini. Masa mau pirang ini. Mau aku nyadol ya rola sewu ini. Itu aku pirang. Ya nelekku anggar sekilo bisa dan disekat. Berarti umpama rong puluh hewu ya. Peng pitu. Satu sepatang puluh. Iya batinnya oke ya bakal tape. Ayo kae yo. Lah dadi 400 kurang loro apa telu. Nek pasar Medan iki 500. 1000, 1000 to. Yo kagani kira-kira telu lho iki. Kuwi gedhe-gedhe kok. 500 iki nek ning pasar. Nek pasar 500. Yo lek 500. Tapi iki gedhe-gedhe. 500 itu 6. 5000. Berarti yo ora 500 to yo, imbuhe sitok. Yo apa. 1000 sitok. Den. Ya pokoknya sewuan lah, nek sewuan ya batine maro. Penting entuk akeh ngene wis. Nah iki mbuntel sego karo lawuh ya. Momo asak akeh yusarne sore-sore gek terus aku enggak maem iwak kaya ngene, mbuntelne rijel karo Yuna. Karo kulup karo sambel iwak. Padahal omah ya ijik iki sambel iwak. Ya udah, nang blekok ngendi-endi ya teman-teman. Mau wandungnya kok geger kaya ngono. Wis istirahat dhisik, sesuk star rewang meneh. Nggone Yusarni sik rong dino neh ya. Kerjaannya masih banyak. Besok itu udah gendurenan, besoknya lagi asinan. Jadi doain Mbak Iti selalu diberi kesehatan ya teman-teman, bisa bantu pas dulure repot, bingung aku ngasian. Gumku aku sehat terus ya. Oke, ini saya tutup dulu ya teman-teman videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana sore seharian full iki rewang.